Kumbahi nggih perlu nek ra dikumbahi ya mambu no. Bener, bener. Lagi. Sing tok nggo ketoke urung tok kumbahi anggere sliringan kok mak slentring. Sliringan kok brebet ambune beda. Iya. Bedane pripun? Ayo ampek to ya ketok. Pun kula kei parfum lho. Lah ngenteni jenengan ya ora tau ditukokke. Ngenteni aku gundulmu atos. Jenengan ki ming janji. Janjinya palsu. Palsu piye? Ming omdo. Omdo ki apa? Omong doang. Aku ra dhewe. Apa? Ra ndek dhuwit. Ra wewek. Mau sadurunge apa? Ra dhewe. Ra ndek dhuwit to ya. Kok omdong ya ora omdong aku nek kohanan normal iki mesti tebjan. Apa? Tepat janji. Nggih. Sesuk nek pun normal tembaske nggih. Resbeh. Apa? Beres banget. Kok sesuai ngawur ra cocok. Ya ben ngawure bener. biasa ya nak. Iya. Wah jane nganti tak setel nganti sik ora iso dipateni. Bingung dhewe karo HP-ne. Yo diaturake gatik glindhekan apa jenenge iki mijil ketoprak sekno. Engko gatik glindhek iki nggon goro-goro karo gubuk asmara. Ya sindenan nang pira? 5. Oh iya. 1 mepet deboki Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias. Iya. Sinden iki nek disebut namane mesti mesem ya. Ora ketang mau merengut terus bareng di Agnes. Lek kedepe.
Amen ketek-ketek ayu kaya. Iya. Sijine meneh Mbak Orisa Widyasari. Iya, waduh, ada ya. Ngaleman. Lho pupuran kaya labur. Ayo piye nek nuwun sewu kerep neng sawah awake ireng kok kepengin putih ayo. Dadi lawu. Iya. Sing nomor 3 Mbak Tatin Lestari Handayani. Wah iya iki saben priyayi wis ngerti wis tepung. Mbak utawa nangka blonyok. Iya. Bagor Brand. Iya. Pelembungan. Iya. Jejere Mbak Tatin Mbak Ayu Lestari Handayani. Kok Ayu Lestari? Ayu Purwa Lestari. Iya. Luar biasa. Jejere meneh ya kuwi Diajeng Wara Sembadra. Diajeng Wara Sembadra gundule atos. Prastiwi. Ya, wah wingi wayang wong nang kene dadi Sembadra. Diantenan kok nyebar pagebluk. Oh. Itike tanggaku do mati. Gara-gara Prastiwi dadi Sembadra. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ayo Mbak Ayu diparingi mijil ketoprak dhisik. Wah, kanca-kanca jan luar biasa komplit iki no. Iya. Neno. Girong ya ana iki. Iya. Kurang wis ora nyambi nata wayang. Iya. Ki ora ana sing nyambi-nyambi saben penabuh siji nyekel instrumen siji no. Iya. Mangga. Penggirang swara ora tau digunakake 6 sasi. Iya. Ming anggere girang ming udus. Saiki digunakake. Wayah apa? Mangga. Yuk Santi yo mangga sing penek so
mangsa. Iya. Arek gamelan muni kok penake kaya ngene iki rasane ning utek iki kaya encer lho nak. Iya. Nek anggere gamelan ming dikrukupi ngarepan ora ana wong tengok-tengok nang kursi sing tunggu gamelan teko. Ning ngancani kowe saben dina. Sing tunggu gamelan Kiai Obro, iya. Sing tunggu kursi Kiai Bonimin. Ah iya. Kok anggere wis jam 10 kae kaya aku kaya nyewa diesel loro ae lho. Dirangkepke Mas, mangga. Diwangsuli Mbak Ayu. Wah, rasane kaya mayang neng ngendi ngono. Iya. Jakarta. Iya. Neng endi apa jenenge? Ya Jakarta. Kaya neng Cikampek tabrak bis wae. Mayang kok neng jalan tol. Ya, mangga. Kadas Gusti Sing sadurunge corona kae penggirong ki nek wong loro wae iso kaya suarane akeh kae lho, Nok. Iya. Iya kaya suarane wong loro tok sithik. Mbok cangkeme disembret sithik. Kan ketok akeh. Yo. Ya. Sing eling. Oh, ayo mike ming siji kok. Biasane mike saben wong ki siji-siji ki mike ming siji dadi desuk-desukan sirah iki digathukke ngono. Men suarane mlebu mik kabeh. Iya. Dentak. Trong-trong. Trong-trong. Ya. Ah, iya. Gambange ra krungu bis. Gambange kurang seru mike. Iya, nek sitre wis cukup. Iya. Meng sing nyiter kurang prigel. Heeh. Kayane Karna wae meng genjrengan. Wong nyiter kok citire dicekel kaya gitar jreng. Iki gending rengu ya kan. Wah, tak kira lagune Gombloh. Iki wong nek wis ra tau mayang ki ra dipercaya ruwiyaga. Kok iso? Lah aku le mimpin aja ngecek karo wong ra duwe kok
wong loro ki aja ngece karo bakul tempe. Arek is geseh to? Iya. Ha iki cilakane 6 sasi Ramayang ki ora dipercaya wiyaga ngene. Wis ora tau paweh. Ya, tak terima-terimake. Wis ora disenengi wiyaga. Ya. Wah, ana sing lumantar WA no? Ya, saka Mas Anang Jakarta Selatan. Oh iya. Kersake lagu apa? Nyuwun gerajakan. Oh iya, sing nyekar Mbak Tatin. Wah iya. Karo saking Ibu Rini Susilowati Jakarta nyuwun tembang perahu layar. Iya. Kok ora ana slip pembayaran Bu Rini? Iya. Nah, perahu layar iki saiki mbayar nek numpak. Ah iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya. Mengko diaturake dintekke no. Yuk. Satu pamundutan saka penjane Bapak Immanuel Sukasmo. Ya kuwi apa jenenge ki nok mijil ketoprak diaturake kagem jam pisayah para sepuh-sepuh iki sing seneng neng gending-gending. Ya nek ya aja lali sing muda-muda ya dicaosi. Wah jan luar biasa. Iki akeh sing nonton ketoke nok. Ya ning tetep nganggo masker kabeh. Ya ana sing maskere ditutupke mata malah ha kok peteng. Kleru le nganggo. Ya ora apa-apa, Arep kono wis tak kon jaga karo para pemuda kok, Nok. Dadi masuk boleh asal pakai masker. Ya, nek sing ora nggawa ya kudu tegas dikon jupuk bali. Ya, apa kaose copot nggo tutup cangkem, awake mbligung ora apa-apa. Ya, ben masuk angin. Ya diaturake saiki gubuk asmara. Gubuk asmara diaturake no. Ya, mengko ndak Orisa minder, Orisa iki nek sing diaturke sing apik-apik terus le nyanyi sak penake dhewe. Orisa sik no, ayo. Ayo ngadeg alon-alon ndak tengkurep, ayo. Nah. Alon ya. Nah, kira to semangat iki mergo sing nonton wis eneng kira ketang sithik. Ya. Anake ditinggal iki engko tekan jam 2 lho, Sa. Waduh. Kok waduh piye? Nek ora sago ya bali saiki ora apa-apa. Lah kok ninggaline namung sekedhik. Heh? Nek ninggali. Ninggali apa? Nasi. Oh, anakmu sing mimik to? Nggih. Kon mimik mara tuah musik. Engko rak suarane blero. Engko nek kowe teko ora ibu. Ah kuwi nek susu campuran ngono kuwi. Oh, digabuki, Pak niku. Ora apa-apa ya. Engko di piye carane kok diterke bali sik bablas ngono. Sokne anake digawa ora apa-apa. Mboten apa-apa. Ora apa-apa. Santai iki piye kok wis do ndek anak kabeh kok. Oh, nggih. Wis do ngerti nek anak iki bakal mimik iki wis do ngerti. Nenjeng kula jake, Pak. Wis rasa dadak wigiring-oring nek kira-kira dijak ning panggung bocah nangis langsung sel ngono wae. Engko rak srebek mandeg dhewe. Aku ora nyuwuk kok sing kendang dodong tandong ngono. Bul melu.
Sing ngendang melu ceguken. Ya. Gubuk asmara ana, Arisa. Ya. Nyingkar nyingkur Ning gandeng kancane awake dhewe iki wong sing imane kuat. Iya. Nek karo kahanan kaya ngene malah do ora ngematke. Ih, aduh. Arisa aja kaya ngono sa aduh. Iki le apa jenenge iki? Le nabo dadi ra konsentrasi. Oh, kok wong kancaku ki saiki madhep ngulon. Ya, mergo wetan tutup. Ayo. Kita iki sing arep kagungan putra ketoke kok menurut rabaanku lho no. Ana meneh sindene eneng. Ayu. Heeh. Terus sinten meleh? Soale angger bengi iki mesti kok pengen cilok ya. Terus karo bojone disundukke intil wedhus kae. Ya ini njaluk ciloknya. Nek doyan niki kok ireng Pak, ya wis mangan. Ya. Linasam yen ke modan Bengi-bengi ya jam 2 bengi ya njaluk masakan Padang, Pak. Wah, bojone ya ora kurang akal, njukuk sego kei neon. Loh, Padang banget. lelampahan kang wuri Ya. tresno tulus nadyan neng buk asmara Iki eneng meneh saka Pak Amrih Basuki Purnomo. Ya, nyawer 500.000. Nyuwun lagu wis jamane sik endi ya? Oh Mas Mren. Oh Mas Mreneo. Heeh. Mas Mreneo ki sing wis jamane kowe wingi dolan endi Mas ngono kae. Ndira luka. Ya. Yen liwat aku kelingan nggo nek Agnes iki ndak Orisa ora gelem joget kalah prigel ro Agnes. Nggih mboten Pak, tekmen kan kula pun kabotan niku. Tekmen ki basa apa? Tekmen ki basa apa? Tekmen apa nggih? Wis nganggo sandangan apik-apik, gelungane apik, sandangane apik, wajahe ayu kok. Sing nggih Pak, tekmen. Tekmen basa tekmen kok dingan. Mergo niki lho ndak abot. Ayo bareng nglairke iki kabeh ngono kuwi. Awake mesti jeblok kabeh ngono kuwi. So nek setahun 2 tahun ra susut meneh, awake cilik meneh. Wis biasa kaya ngono kuwi. Nggih mugi-mugi. Kodrat. Iya. Apa-apa. Wis men. Kowe iki ngopo? Yen liwat aku kelingan, yo. Yen liwat aku
luwih eneng rasane nek komplit ya mak. Wah iya. Nenone. Monggo. Matur nuwun Mbak Orisa. Iya. Sambung sapa meneh Mak? Iki ora ndur nglantur lho, no. Iya. Ora kaya sing diomongke mau bubar sak durunge subuh aja. Ya manut karo sikon dan kondisi. Iya. Manut karo bakmi jero wis mateng apa nggih. Ayo yuk Karmi. Engko le ngetokke tengah wengi kae aja kesusu. Iya. Rasane anyep ya men. Wong iki rupa-rupa ngelih. Ayo. Senengane kowe iki ora. Ayo diteruske ki mau sing nyuwun grajakan ya saka Mas Anang Jakarta Selatan. Ya wis kepareng transfer. Diaturake sapa sing kepareng nyekar. Diaturake Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya monggo jumeneng ya. Sinden sing lagi naik daun ya ora leren le streaming ya dijak rono streaming dundang rono streaming dundang rene ngumbahi ngumbahi nggih perlu nek ra dikumbahi ya mambu no. Bener Lagi
Sing tok nggo ketoke urung tok kumbayang kare. Sliringan kok mak slenring. Sliringan kok brebet ambune beda. Iya. Bedane pripun? Ayo ampek to ya ketok. Pun kula kei parfum lho. Ora maksude iki apa sing tok nggo kebayakmu iki mesti temumpuk neng kumbahan kae. Gandeng mengkuar dinggo terus lagi dijupuk disetrika ayo ngendok remak. Heeh. Mboten iki nek niki lama enggak dipakai. Oh, aduh. Lama enggak dipakai. Iya. Nggih, lama-lama enggak dipakai. Lama. Sama ini semua teman-teman juga lama enggak pakai. Keselingan makan. Lah kenapa? Ya ora ngerti kok ya. Soale kulinane iki elek kanca-kanca. Mesti datang ke idit. Ayo. Aku wis nek ora ndidit kacau. Oh ya maaf. Ayo dibawani. Ya gerajakan tin. Wah iya. Nggih, muga-muga mboten lali nggih, Pak. Lho kok muga-muga ora lali. Sing jeneng sandang pangan ki aja nganti lali. Bawa-bawa apa wae iki kudu diapalke kuwi sandang pangane engko nek ngerti pemerintah besok pagi bebas pentas. Wah, kaget kowe. Heeh. Lah pun patang sasi lho mboten muni. Patang sasi ora muni. Masa ya sithik ora muni? Bawa niku lho, Pak. Ah, Niku iya. wae dadak do latihan do ngapalke. Maksude nang omah ki apa ora rengeng-rengeng. Wong kowe ki ya oke-oke nganggur. Mbok nang omah kae pas tengok-tengok kae ya bawa popone bawa apa gubuk asmara utawa lali janjine. Lah ora. Iya. Nang omah mung dipengkele padu. Ah iya. Marai stres lho Pak niku belajar niku lho kalih anak kula iki. Kok marai stres piye? Utarakan pendapatmu enggak apa-apa. Lah nggih lah. Kula ora ngerti pelajarane sakniki kudu kepiye nggih. Anake kudu diwarai mbokne. Oh. Mongko mbokne iki blok. Akhirnya Dadi marai mumet malah marai padu wae ngoten. Ayo, online kuwi ya. Nggih. Ayo wis rasa. Wong anakmu titipno panti asuhane mamam. Panti asuhan. Aku muni piye panti asuhan. Aku termasuk lelucon sing tak plesetke. Nek ketake mau ora kepleset. Ora aku sok ora kepleset sok kepleset dhewe kok. Lunyu berarti. Ayo gek muni, ora aku ki ngomong padake pentas bayaran gede. Ya niki belajar sesuk nek wis normal kan ora lali omong. Ayo, lah kowe urung normal apa? Lah, maksudnya keadaane. Oh, keadaane, suasanane. Suasana. Sopo ora iso normal tandangi kene rene. Kapok ora kowe. Pak Parjaya. Ya. Mambyat mayon. Ambiyen sadurunge ana anting ki tatin ki ya grajakan terus. Iya, nganti terus kebes. Sakniki ra iso e. Mambyat seragam sinden kok jarike luwu-luwu banget to? Iki jen modele ngeten iki, Pak. Anyar to? Nggih. Oh, ayo syukur. Kahanan corona iso do tuku jarike aku seneng. Lah ngenteni jenengan yo ora tau ditukokke. Ngenteni aku gundulmu atos. Jenengan ki ming janji. Janjinya palsu. Palsu piye? Ming omdo. Omdo ki apa? Omong doang. Aku ra dhewe. Apa? Ra ndek dhuwit. Ra wewek. Mau sadurunge apa? Ra dhewe. Kanggo dhuwit to ya. Kok omdong ya ora omdong aku nek kohanan normal iki mesti tepjan. Apa? Tepat janji. Nggih. Sesuk nek pun normal tembaske nggih. Resbe. Apa? Beres banget. Kok sesuai ngawur ra cocok. Ya ben ngawure bener.
gendul gending. Gending pelampiangan. Wis online pelajarane angel. Aku tau kesinan lho, Tin. Ditakoni wong kowe aku ora tepung, gek wonge wong adoh wong Jakarta. Pak Seno minta tolong ya dibantu anak saya belajar. Siap, Bu. Bahasa Jawa, Pak. Oke. Aku ya ngono, aku wis muni mempeng kae. Baru pertanyaan iki angel aku, "Maaf, Bu, saya nggak bisa." Loh, Bapak itu dalang kok nggak bisa bahasa Jawa? Ya bisa, tapi itu sulit. Saya nggak dong. Kok bisa gitu? Malah ditakoni warna-warna kae. Wah, isin aku. Iya, pancen yo saiki pelajaran iki pancen angel-angel tenan. Benten nggih kalih jaman riyen niku. Ha iya, awak dhewe mbiyen yo urung. Jamane awak dhewe malah ora diulang ana caraka Datasawala padha janya. Saiki malah wis diulang meneh. Ana caraka, ho dipepet, ra iso liwat. Ah dipepet kok. Iya. Pepet niku nak dikei napa nika? Jenenge dhuwure kae. Co diwulu, akeri mesti. Jo dipengkal, mlendrung. Pak Marjo. Yo. Nyaram bayi Noswan tara banyu Pianyo wangi kulon gunung wetan segara ya wetan segara kanca-kanca wis dahar kabeh wis beres nok wis cukupi kabeh iya jane aku ya arep ngirit sirku ki ndoke arep separo wae ning kowe ngerti to cangkem wiyaga ki elek mergane kene iki pitik silite ana silete apa kok ndoke metu langsung separo-separo mbangan disuarani ngono tak wutuhke ndok iya kadang malah loro tak dekke siji oh iya lah niku padha sing ngendang mau lho Pak ngapa juga ndok loro ayo ben apa-apa lah mbok kowe njukuk loro wong kowe biasane entek loro to mboten ya ayo wae aku ra doyan ndrok doyan wae kok tanpa digoreng maksudnya lho nek ndok Jawa kan ra dipangan dienggo jamu to Langsung dijeblok. ya ora no amis no lah yo nek ndok mentah amis to ha iya nek di anu kae nek sing apik ki nek nggo jamu ki ndok Jawa kuningane tok loro glegeg-glegeg kuwi suaramu iso landung iya aja kaya bolot nek bolot ndok bebek ayo iya sing dipangan kulite ayo wis Pak Gatot ki nyobai lho Pak iki dek doyane ndok gatel jare heh diam Pak Gatot ki nyobai yo Gatot ki sapa to niki hah jenengan mboten kenal to ora kenal ora masuk streaming kok aja ngelokke wong jaba sing ora terkenal lah dia terkenal loh di streaming Pak oh iya dolop Pak dolop tinggal loh oh dolop ya iya ya wis ora apa-apa yo lar lan kidul alas angker kang kaliyan kang kaliyan
Ana meneh sing sawer saka Mas Dwi Anggara Cirebon. Oh iya. Nyuwun lagu Kembang Rawe. Ya, turuti ya, Mas. Turuti ora santai wae. Pokoke sadurunge subuh bubar. Ya. Wah, jan mempeng lehmu mayang. Aku selak kepengin mayang eno. Iya. Lah wis mayang jlimen ming 2 jam. Ming 2 jam iku ora tutup. Ben arep tak tutuk-tutuke. Iya. Subuh leren madang jam 7 esuk wiwit meneh. Dongkulmu melocot. Mana ada urus wong. Lah niki sing benjang celimene nggih ngenten iki mle. Ya ora, iki kan ming menyambut hari 1 Muharram. Oh. Terus ya nyuguhi karo tangga teparu kuwi sing wis bantu wayang Slimen lho. Ya, men do lek-lekan, do ndonga kabeh supaya corona iki ndang irang. Corona ilang, Corolla teko. Iya. Mobil kuwi. Men do ilang. Sesuk ya tetep kaya adat sabene. Oh nggih. Wonten mriki napa mrika? Kene wae wis ki rasah dibubrah ngene iki. Ya. Nggih. Yo anggepmu pendopone kon bubrah napa ya? Lah sinten lho sing mungal jenenge? Maksude iki wayange men tememplek ngene iki, klire ya meneng kene, terus gamelane ya wis men ngene iki. Ya. Lah tangga teparung ora iso dolan. Keke pendopo wetan. Oh iya. Santai wae. Pendopone akeh nggih, Pak. Oke, sing pendopo kidul men dinggo apa para pengunjung pariwisata. Lah napa? Pendopamu kidul ngendi? Parangkusuma. Tiwas nggetoke tenan nih. Wisatane apa ngono arepe? Aku rono ye. Sinten? Ohe, dolan-dolan rono. Lah mriko wisatane nggon-ngono niki to, Rek. Wah, warna-warna religi ya. Nggih. Ayo ge dirampungke. Aja nek gleng-gleng tuntang tuntur rasa nganggo pelambiangane pelambiangan iya Aja tanah indah tanah India gumalaring ngapa Mas Joko? nek nabuh iki nganggo tangan bae rasa nganggo sikil. Wong ming nabuh gamelan kok arep brigden barang. Mangke bukane ampun banter-banter nggih, Pak. Ora wis manut kowe aku pokoke. Asune. Pokoke kengkeng muni lon ya. Nek ora dieling ngono aku sok banter. Pantenan lho maksudnya niki mangke lho. Ah iso, mula kowe ngelingno aku. Miliaring Taman Sari Nuswan Tara ya mangga kanca alon yo dados
matur suwun Mbak Tatin. Ya. Akeh banget sing nyuwun lelagon no. Wah, lah ya ngerti nek iki malam suro mesti akeh sing padha lelekan malah. Akeh sing nonton bareng. Ya. Di tempatnya masing-masing luar biasa. Ya. Matur sembah nuwun. Sugeng dalu Pak Dalang ajeng request lagu Kembang Rawe. Oh nggih, saking Dwi Pak Dwi Anggara Cirebon. Ngono ya, Mak. Ya. Iki mau ning HP-ku sijine ya nyemplung meneh. Nyemplung meneh. Saweran. Ya. Ayo iki lek golek dhuwit ya ming lumantar saweran. Ora apa-apa no. Ya, ditabah-tabahke. Heeh. Kebutuhan sing ru kecekel di anu apa jenenge? Ditunda dhisik. Ya. Semayane. Nyuwun dipun suwunaken lagu Bu Prastiwi. Nggih menika lagu Lewung sampun kula transfer. Tapi aja sebut jenengku. Oh iya, nggih mesti mung mungsuhe Prastiwi. Ha iya. Sing arep mirang-mirangke Prastiwi. Ya. Ayo karo ditutup engko nek apa jenenge lagu-lagu liyane diaturake nggon gara-gara dipungkasi nganggo Lewung. Yo, Bu Prastiwi. Ayo Pras. Wah, iki mumpung akeh sing delok. Tampilkan. Iya. Mesti lho presiden ki anggere muni ngadeg kok mesti benake jarik. Ya ora ana presiden kok benake gendreng. Iya. Ciaho. Iya. Oh, presiden sing lagi naik tangga. Ya. Naik daun. Wah, ning iki lagu penggemare lagi oke-oke no. Iya, luar biasa. Sugeng dalu Bu Prastiwi. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Aja nyawang dedek piadeke ning tata kramane luar biasa. Oh, mboten wonten tunggale nek bab tata krama. Heeh. Menika wonten ingkang mundhut Liwung. Wah, nggih. Mengke kula saosi. Nggih, kula. Joget nggih? Oh, beres. Oh iya. Ayo mbiyen bekas penyanyi purawisata. Nggih, leres. Oh tenan no aku ora goro jaman isih nom-nomane mbiyen nganggo kathok cek cendak ukuran bayi. Ha iya. Ambiyen cilik banget kok Prastiwi iki. Heeh. Kaya kenthos kae lho nek mlaku. Ya wis ben aja di saruwe. Ya Mas. Langsung apa arep bawani? Langsung mawon, wis tuwa niku langsungan. Hah? Nek pun tuwa niku langsungan mawon. Ora nganggo macem-macem ya? Mboten. Pokoke langsung apa? Oh iya. Ana niki sing nyuwun ora gelem sebut namane ning wis anu apa jenenge iki kirim saweran. Iya. Paling wedi niku paling kula. Hah? Wedi paling. Sapa? Nggih sing nyuwun niku. Ah wedi wong kowe iki udu sinden Banaspati kok. Iya, momoke sinden. Ha iya. Sapa sing urung tau dikabruk pasti. Wong lanange dikabruk nganti keok-keok. Iya, nganti sepelene ra payu aku. Ayo. Dadi liwung atiku. Ya, yo, mangga. Diatur. Iya, tangan ke depan. Wes. Iki salah satu contoh wong ki kudu pede. Iya. Prastiwi iki pedene kliwat. Arep nek ngegol ming kaya enthung kae. Ndi lor ndi kidul ning ngegolane luar biasa. Iya. Dadi ora tau merasa pesimis ning selalu optimis. Luar biasa. Acung jempol Prastiwi. Ore. Maksudnya aku sing ngacung jempol kuwi rasa muni ore. Aku nek muni ore kaya cah TK. Ya, terus ki.
Panane Sabda pendeta si Prastiwi saiki si Randi isin ning suwe-suwe tak pikir-pikir aku sing isin wis 50 luwe lho kuwi kok isih ngene-ngene ngapa isin wong nganggo brukut katokan kok isin wah iya minglehmu megal-megol kuwi lho Walang kasing guyu. Lho guyu aku cah cilik. Gumon wae ya kuwi. Gumon ya iki tuwa. Kok dedeg piadege semene. Iya. Rasa guyu le gadeng. Ya ben wis esuk nganu lho, padha iki anakku wis gelem mayang kuwi esuk nyindani gading lho. Ya. Ora dijaluki dite. Aku karo kowe wani njaluk dit apa meneh anakku. Engko rampung mayang nih. Nek aku separo. Engko nek anakku kandhake bapak, kandhane ora wedi aku. Ha ya cilaka. Apa? Tenan ta? Iya, ya ora apa-apa. Wis ben karang penggemarmu kae. Oh. Gading kuwi. Mau tak tata gamlane mengko bupras ana ora, Pak? Ana aku. Seneng aku. Tapi dituku piye le aku. Dituku mung murah kok le. Mung murah nek wis tuwa ngene iki. Ayo, paling pol nyewidak. Swidak wis wengi. Prastiwi lambene bosok. Maksudnya nek nyidan sewengi to. Ah iya. Karepe kon nuku, njual keke ngendi? Keke ngarep lawang iki lho, Pak. Kon sikilmu kon ngecor. Dicor tekan sak dengkul kae dadi ming ngadeg. Nek aku arep lunga tak jawe ndase ming. Lunga sik ya, Pras. Apa? Yo, terus. Dek ya ora sadar. Iya. Wong tuwa kok nggo dolanan cah cilik-cilik semene kae. Ora apa-apa nggo dolanan seneng. Ya ben, kene sopar nganggo dolanan. Boleh, maju. Aku iki nek ora nggo dolanan malah sedih ya. Ah, malah tekon nih. Malah nglangut to. Piye iki kok ora dienggo dolanan? Mataken.
Yo dientekke. Sabtu pendeta Sampun. Ya. Sampun. Ya. Ambole sampun nganti mengkurep. Rata-rata kaya iya apa-apa. Wong ya ora ana apa-apane. Iya, nek pentas ning jaba kae sampun, nek ana dhek tak kei nyo 100. Lemoro karo brangkang rumelet. Ya gelem nek Prastiwi. Iya, embuh kok biyen cilik-cilikane panganane bung. Oh iya. Bareng gedhe rai gedhek. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya nak teruske dhisik, wis jame wis kliwat. Iya. Ayo ngapa? Sapa sing buka ape? Oh, kowe ya. Sik, Nak, ana susuran iki penting. Iya. Oh iya. Oh, Pak Bos. Iya. Sopo? Ah, pepundenku Pak Tumiyono. Iya. Bajing loncat Mbak Ayu dibawani partisipasi 1,5 juta. Salam sehat semua. Wah nganti bola-bali. Halo, halo Mas Bagong. Lah niki nembe limbukan, Pak. Iya. Ning ra apa-apa dicaosi saiki wae no. Iya. Mbak Ayu sisan. Iya, wis jam 10, setengah 11. Santai. Oh iya. Ora nyusu-nyusu aku to. Iya. Tak nikmati leh kumayang. Iya. Rasa kuwatir. Heeh. Engko isih ana bakmi. Iya, iya. Yo, engko ndak aku dirasani wiyagaku. Mun nek ra metu apa-apa terus wiyagaku ku to. Nganti jam 2 blas ra ono apa-apane ku. Padha ngono. Nang kene ora, ning kok nang parkiran wis. Adelokan nek ra percaya kok ora ngerti watake aku. Ardo bali kae mlumpuk sithik. Ngelih ra kowe, ngelih ora metu apa-apa kok juragane jan pahit. Iya. Nek ra percaya engko dindik engko. Engko nek ngerti tak indik bubar gayane ra ono, gayane le do pamit. Ya ngono ya, srimen ya. Heeh. Wis aku di ngono lho, mangkat lho aku ya iso. Men ketok nek ra ketara ngrasani aku wis apal kok aku. Iya. Wong akeh sing do lapor aku. Ha iya. Sapa? Wanda. Wah iya. Ayo yuk, ger nak. Bajing loncat Pak Tumiyono. Iya, iya. Apa ngerti tak jerengke kelir gedhe Pak Tumiyono nimbali meneh? Iya, mesti. Ayo. Agustus ana sing kosong to? Isih. Santai wae. Heeh. Iki Pak Teguh, Ketua Pepadi 3 Pusat Jakarta ya tak gedor, sampean dereng nanggap kula. Oh iya Mas ya. Tak minggu depan langsung dadi. Ya. Ngono kuwi wae nek ora. Ya. Nggih, Po, mboten. Nganggo rasa kuwatir, santai wae. Iya. Lagi jam yamene kok engko gara-gara 1:30. Iya. Iki bawane basa Sunda. Ah iya. Gunung Semadang katonjang Telaga Sakawayana rembecik Ri
dunungan junjungan cengkok Sunda iki karo cengkok Jawa beda. Cengkok Sunda kaya wong nangis junjung. Tarim. Ula pundung turis sungkurulan sungkan. Dadi suarane kandel tipis. Ula pundung turis sungku lesung. Berbagi. Ra iso iku. Tarim. Terima Ragawayana ngancik di negara sing buka monggo gandengki kanca-kanca komplit ora iren kemeren ya ning sing kira-kira rumangsa iso wae heeh sing ra patek iso rasah buka ndak malah bubrah ya monggo ya bajing loncat ya monggo bajing loncat astana aduh tapi Bajing
Matur suwun Mbak Ayu. Kembangane meh kuwatir aku mau. Iya. Ya pengendhange rada lali. Ya mula ya diapura. Ya iya, mula ngene iki ya penting dibolan baleni ngene iki ngundak kesupen. Ya. Engko sinden-sinden sing urung diaturake nggon gara-gara no. Ya. Ora san dadak kesusu-susu. Iya, ayo teruske dhisik critane. Ayo tak derekke. Tansah marpamaring sukma Sinukmaya winaya ing asepe sumempen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing gupir sanggar sangarup menoganteng sapunata Mandura Prabu Baladewa ngawi sangganing para sata Kurapating bleber pating Jaka Tirta mbludak katinggalan Baladewa Narpati Twinares Wara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi kados pundingger pawartosipun anggenipun jengandika anak Prabu ing Mandura minangka dados saksi tama badhe pengendikanipun Kakang Penemban Durna ingkang kunjuk ngersanipun anak Prabu Ndarawati. Punawa Prabu pikantuk damel mboten boyong putranipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna kinarya pertimbanganipun inggih menika pun anakku Lesmana Mandra Kumara. Man wonten timbalan. Dursasana wonten dawuh. Mboten kanthi kanyono-nyono jebul negari Ndarawati wonten tamu sanesipun ingkang putri Mandura kelawan Bapa Penemban Durna. Lho sinten? Nala Gareng ingkang dipun utus Petruk. Nala Gareng matur yen to jarine Petruk lara. Mongko larane Petruk merga ming dijanjeni karo Ratu Ndarawati ya kuwi Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Yai Prabu Sri Bathara Kresna tau tate janji lan Petruk menawi badhe saged ngunduraken pustaka Jamus Klimasada lan manggaken pusaka negari Ngamarta badhe dipun pek mantu. Pusana Petruk nagih janji. Lah niki nek nganti Petruk lakon dawuh karo Puratawati ateges kula nggone mboyong Puratawati gagar wigar. Mula sampeyan ampun ngantos meneng mawon. Kurawa diketapi teng pundi durunge Nala Gareng dundurke aja nganti dadi pepalanginata Mandura Prabu Baladewa. Dulur. Kon mungsuh Petruk, kon mungsuh Gareng wani ora? Nek mungsuh liyane Nala Gareng kula niku cancut tali wanda. Pinten banggane. Nek mungsuh Nala Gareng arep awake cilik ning niku anake Semar. Kekuatane ngedap-edapi. Wose Gareng ora sandadak tok cekel ning tok undurke wae wis prayoga Kartomarma wonten timbalan. Mangkat to mriki ngestaken dawuh.
Paman Arya Sangkuni. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta ing om tata-tata lho Le kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan sebabe iya aku sowan negara Ndarawati padu karo Prabu Baladewa terus aku ditantang Prabu Baladewa nala gareng ora metun Jawa glandang nenggala medal Jawi sipatku kowe ngerti to watakku aku ki ora tau wedi karo sapa-sapa waton landesane bener sip terus ayo Prabu Baladewa ditandangi wong loro gandeng aku wedi tandangana dhewe kok tandangan dhewe ta ki kowe iki ndene iki ngancani aku wis ngerti ning aku Blakasuta nek karo Prabu Baladewa aku takut aku wedi mula tandangana dhewe nek tak tandangi dhewe musuh Kurawa aku modar ora perkara kalah digdaya ning napas aku iki wis tuwa kowe iki tak jokke wong-wong enem iki kowe supaya ngewangi karo wong tuwa nek aku wani aku wedi terus kowe melu mrene iki gunane apa? Aku ora mung janji mung ngancani. Ngancani ora gelut. Kono dinikmati kono. Kurawa ditandangi. Wah, wis keparat ngarepe dhewe. Oke, nek pancen kowe ora gelem tumandang karya, kowe ikhlas karo patine kakangmu, ora apa-apa. Nek ana Kurawa tekane nek tandangane, ning nek aku mati, kowe aja rumangsa kelingan, aja nangisi kandhaku kok. Karto sandal wis teko. Karto marmo, karto sandal. Nolo garing, nggih. Ora lungguh ngisor. Ngisor reget Tengadeg mawon. Nek kowe ngadeg padha karo pancen bener ngendikaning Koko Prabu Baladewa, yen kowe iki mbarengi rembug karo wong Astina. Mbarengi rembug perkara napa? Kowe ngayunake Purantawati tok dawuh karo Petruk kantong bolong. Dasar kepara nyata lah Petruk lara kok. Monggo Petruk tak tari truk kowe isone mari ngopo? Jawab karo Purantawati. Dimane Petruk mati, kula kelangan adi, ya kula sing budal teng Ndarawati nglamar Purantawati. Kowe ngerti ora? Ora. Lho. Ngerti. Ora ngerti kok dikon ngerti. Kowe ngerti ora? Yen to wong Ngastina tekan Ndarawati mung bakal nglamar Purantawati. Tegese kowe bareng rembug Purantawati. Terus kowe bali. Bali yo. Nek kula gelem bali, penak awakmu. Ora gelem bali, lara apa sing tok jaluk. Kurawa gelar papan saguh mateni karo kowe. Oke. Yo ora mulai yo. Jerawat iki apa temen ae ta? Ganggu karo aku jenenge. Iki wis wani aja diweden-wedeni. Kurawa akeh tenane. Kae lho, matno mburine Kartomarma kae. Barisan kaya ngono kae. Oh, wong upacaran ding.
Kok kira Kurawa niku piye lagi tok Kartomarmata. Nala Garing wonten dawuh Baliyo mboten ajeng wangsul. Mboten ajeng wangsul. Bali kula bareng karo Purantawati. Nek kira-kira kula ora entuk Purantawati ora entuk kula boyong, aja kok kula ngamuk karo Kurawa. Ndarawati kula ngamuk. Oh, Tarsan membantu yang lemah. Kok Prabu Mandura tok anteng kok nganti semambut. Aku gembol kijing. Dadi tak tibani ya antep tenan. Saman mundur. Mang mundur, Ndara. Yo. Ben arep nesu-nesu arep muring-muring. Men muring-muring karo aku. Tangi yo legane atiku. Ora sebobot. Ora apa jenenge? Apa ya kae kata-katane kaya ya? Sedungo baca senaripun. Wis ben ngawur wae. Ora sepira bobotmu. Nggugu karepe dhewe mungsa karo aku. Wah. Ayo tangi yo. Tangi wecane gek mangkat sekolah. Kandan-kandanane ngayal. Aduh nggih. Anak Prabu Mandura teka Paduka Katriwandan wonten menapa ngger iblis lalat nggugu karepe dhewe. Sapa ngantem aku tanpa tayo. Lho iki ning Bagong barang ana wayang ora ana Bagong. Ah jelas ana. Lah kok dadi kowe ngilang karo Nala Garing? Kowe ngemak karo Setyaki. Nala Garing kakangku, Petra kakangku, Setyaki bosku. Nek juragaku arep pilala karo wong kaya sampean kula ora trima. Lho piye? Lho kowe wani karo aku, wani wae sangune kandel ora wani. Wani tenan karo Baladewa sing tawedeni wae, kelakon kendhet tenan wae. Apa ya aku ya? Apa ya? Rampung nyawamu, ora mampung ora dipijekke. Wah, aku nek musuh Bagong ki omongane sak pinake dhewe. Ya men jenenge wae Bagong kok ora mongkon tata krama. Pecah siramu, jebul dadamu. Lho. Moncrot mulamu. Mencelat matamu, matamu kuwi. Ratu dureke matamu, ben saya serem, mati dereng. Bagong sabar. Bagong sabar ora iso. Sabar apa? Dikira aku wedi wae. Yai Kresna Colo, tak ajare Bagong. Yai Kresna dembel matos. Colo ajare Baladewa adalah we. Wes Bagong sabar, Bagong. Ora iso. Aku sabar. Sabar ora iso sabar. Kon sabare kok ngeyel. Sampeyan to? Iya no. Tak kira nek gareng e. Gareng kok kaya ngene. Anggap kok diapur kaya ngene kok. Oh sasae sampene dhewe wani karo Baladewa. Aku diwarahi kok. Nek ora juara ora bakal wani karo kowe. Blek lanat. Wis to. Bagong iki sabar iso ora kowe? Iso. Ngece. Ayo nggo mburi kene. Piye? Rupak wani, jembar wani. Alah cerewet, Reng. Bareng wis leren lagi maju.
Aman ketok gleleng kok ya. Kakang Prabu, nggih. Kula suwun kanthi sanget Kakang Prabu sumene. Mergi wonten pangandikan utawi atur saking anak kula Purantawati. Lho, atur piye? Kakang Prabu pirsa mboten? Menawi kana negari Ndrawati menika nembe peteng. Sebabe koncatan senjata cakra ingkang murca tanpa taliwara. Senjata cakra murca, inggih. Lho. Lah terus kula gadhahi patembaya. Menawi temanten kakung menika saged ngaturaken senjata cakra, ngunduraken senjata cakra pusaka Ndrawati. Kula dhaopaken kangen Purantawati kok Prabu. Kuwi tenan janji. Inggih, njaluk pamit. Nono gareng dalem. Kowe kandha Petruk nggih. Kon goleki senjata cakra. Nek Petruk saged pinanggih senjata cakra, tak rabekke. Nek Petruk mboten pinanggih senjata cakra, ya wis ben mati ya wis ben. Piye, Kang? Mulai omong karo Petruk. Kon goleki senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Cakra, cakra. Aja dilatih cupet kok. Nek malah dawa ya wis men. Ya wis men dawa ya men ora. Wah, waduh kemruputan bakmine Ren. Ya wis ben ora apa-apa ya. Men do penak le do mangan. Jam 1 padang. Wah, wis. Tekor iki. Tekor dengkulmu amoh ora. Iki ki jam pira rumangsamu? Jam pira ta iki? Oh, lagi jam 11 kok. Oh. Aku mau akon ngetokke jam 1 kok kemruputan iki. Ndak selak anyep. Ha piye tukune ye? Wis ben pokoke sisan le melet-melet awake dhewe. Dengkulmu mlacat ora. Wis gedo bali malah ngrembug bakmi. Oke. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati no Bagong nolo garing niki. Thank you.
mangu mangunggung kanduhan remang lereno tanpa kanen yen an oso mabeh raras renaning griya Yayi Jaya Sengara ana dawuh apa Kakang Jaya Lengkara Usawetara nggonipun Kakang lawan Syadi minangka Nalindra kembar ana ing projeng Pura Kencana kene nanging saka pangrasanipun Kakang kok isih kurang mulya nggone kasinungan derajat kelawan pangkat apa ing dadi ngendikaning Kakang Jaya Lengkara mau uga tak rasakake Kakang nggone si Kakang lan aku lenggah minangka dadi ratu kembar ning Pura Kencana ewadene durung katon gemah ripah loh jinawi negara ing Pura Kencana kene mula nggonku sowan ngersaning Kakang Jaya Lengkara iki sayekti mung bakal ndak kanthi sarta tak ajak ngupaya srana piye carane supaya negara iki katon murwat lan padha kelawan negara-negara liyane Yai Jaya Sengara Kakang Jaya Lengkara piye? Durung wae pun Kakang matur kelawan sira Yayi. Babagan pasumenan ingkang tak lakoni. Nalika ing dina anggara kasihipun Kakang Yumpena ingkang ngababar kawursita jroning pasumenan pun Kakang ngimpi negara Pura Kencana bakal katon endah sarta adil makmur gemah ripah lo jinawi yen to kudu nganggo tumbal. Kudu nganggo tumbal ya pancen mengkono lah banjur tumbale apa miturut sabdaning dewa ingkang tak tampa tumbale ora kejaba mung salah sawijining Panakawan ingkang mapan ana ing tanah Jawa luwih-luwih ingkang mapan ana negara Ngamarta kuwi duwe Panakawan catur cacahe mula ora ketang siji kudu diboyong marang negara ing Pura Kencana kene didadekake tumbal supaya negara kene katon gemah aripah loh jinawi Yai Jaya Sengara tansah marmaring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana nuwun sewu sinuwun ngabdipun kala pradagda kepareng cumadung dawuh menawi sampun nampi sasmitaning jiwa ingkang kados mekaten mula mboten prangkung prayogi monggo dipun upadi sebados negari menika sak traju sak babak kaliyan negari sanes saged kondang kawenang-wenang sarana ngawontenaken tumbal wujudipun Panakawan menika sinuwun pate pradagda pancen kepara nyata mula kang songoku Yayi ayo tak kanthi prapteng tanah Jawa aku mung manut karo kersaning Kakang Jaya Lengkara kurit lampit brungkat kimpul wadyabala kabeh diketapake prapteng negara Ngamarta yen pancen wong Ngamarta ora ngeparengake abdine tak suwun tak dadekke tumbal rawe-rawe rantas malang-malang putung yen perlu tak gawe sungsang bawana balik praja ing Ngamarta Yai Jaya Sengara